video kena baca Google ini medoran no apa tak telepon kontakku halo tadi ame baca Google ya bro orang ketemu ini map yo Kak Orno ini pertigaan enggak oh ya oh ya kamu ya oh itu Pak. Turun. Yo. Apa niki griyane Mbah Dodol? Ora salah. Gini lungguh gini. Ini saya nih Mbak. Iya. Ngeten niki kula mriki kita uwebe Mbah. Kula niki wau madosi ngrene panjenengan mau muter-muter meruwi kok. Omah pasti nih contoh. Lah sapa sing duduhi kok mrene? Rencang artis sing duduhi panjenengan iki mriki terus. Iya. Anjene sing mrene iki le. Ya ora luput saka wong sing penting-penting wong pejabat kabeh nek ra suwan mrene yo. Wis luput mriki. Luput iya. Ya rene iki artis ingin lari rene. Ya cuk nang Wadukel iki. Nggih Mbah Dugel. Kuatah nggih Mbah sing mriki nggih. Ya akeh. Nggih. Aja cacak kok pasti. Purul-purul sing wis ndongkrong ya mlayune rene. Tak guguk. Payu maneh. Lah terus ana karep apa? Kok mau ucuk-ucuk njucuk mrene? Kula jenenge nyetrekaken cincin akik ulon nggih. Oh, iya. Nah. Niki Mbak. Kula jenenge strekaken. Ancen wis tak tebak, Mang. Niki Ngerti aku karepmu iki. karep kula nggih. Kados ka sandang pangan iku ben lancar ngoten Mbak. Oh, iya ngono. Nggih, kados pelarisan ngoten. Kula niki. Ora usah kuwatir. Wis cocok awak mlayune rene cocok. Nggih, nggih. Lah terus penggaweanmu iki bendinane apa? Kula nggih niki Mbah nggih sadian akik ngoten niki nggih. Kadang-kadang nggih dadi gremo wae kula. No. Germo barang. Nggih. Pados ekonomi niku sakala-kali wis Mbah. Iya, Ngoten kula. iya. Sing penting metu duwike ya. Nggih. Saat niki nggih ngoten niki nyambut damel nggih seret mawon. Nah, iya. Makane kula mriki madosi panjenengan niku. Wis cocok. Aja kuwatir lek iki. Iki mengko tak iseni. Sak penjalukmu wis. Nggih. Tak isine kabeh. Nek Wadukel iki apa sing gak iso? Nggih. Lah artis sing tas-tas iki sing jarine munggah kodhong iki lho. Apa iku? Naik daun. Wong artis kok naik daun. Lah iki ora luput rene kabeh iku. Oh, nggih. Lah begengekmu iki akeh sing mlenis-mlenis ora? Kuwatan, Mbah. Nggih. Sing nyepanyol nggih sing mombluk. Nggih sing body-body ka gitar ngoten niku nggih kuwatah, Mbak.
Lah mbok yo mbae lek mrene iki gawakno siji sing munduk kae lho. Oh, nggih nggih, Mbah. Nggih lah anu kula gawakaken Mbae iki seneng kula pilih nih nggih. Mungkin kula pilih nih Nah. khusus damel Ya panjenengan. kudune ngono. Ora usah ngono ki. Nggih. Lah napa, Mbah? Nah, Pripun, Mbah? ora sambayan-bayan lek nang mbae iki cukup gratis kan awak kuwi. Ngono, Mbah. Maksudku yen J Nggih nggih nggih. ben Napa, Mbah? mrene maneh dawakno begendek sing rada mubluk-mubluk ngono lho. Oh, nggih, nggih, Mbah. Sing nyemblu ya. Kula gawakaken nggih khusus damel panjenengan nggih. Kula pilihaken nggih. Pokoke khusus damel panjenengan. Soale mbae iki wis suwe ra ungkal-ungkal. Nggih nggih, Mbah. Nggih. Rada-rada kaku. Nggih nggih. Nggih ngoten mawon kula tak jenenge pamit. Niki jenenge Jawa. Ya wis lali syaratnya gawe ya. Nggih nggih, mungkin anu kula tak mriki malih. Lah. Jarak kali dinten ngoten. Ngono. Nggih. Nggih ngoten mawon kula jenenge pamit nggih, Pak. Iya, iya. Coba nih, Pak. Hati nih, Bang. Nggih. Aduh. Dan tepat sip iki. Rasane iso ini begenge nyemplu.